ketemu loh. Alah mah aku salaman. Lah apa? Langsung peluknya lo. Halo manis nyengsem. Yo, niken Salindri. Niken Salindri. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Ayo. Kendange Samboyo disiapke.
Apa? Apa? Niki diceklek riyen mawon nggih, Pak. Ora apa-apa ceklen. Ganjel ya, Pak. Lah mengke kula tak ngetene kok nyantol teng susu lho. Pak. Aja wis ora usah nganggo iki. Iki kelincipen, Nduk. Oleh dolanan ning aja barang sing lincip ngene iki ndak ngeneki sakit. Ya. Iya, Pak. Oh, iki lincip ngeneki sakit. Iman-iman Jajal susu. to, Pak. Eh? Sampeyan jajal sik to. Iya lara iki. Lek susuku ora lara, lek susumu lara. Lah iya. Lanjutne kok, Pak. Oh, ora usah. Ora usah ya. Heeh, wis. Aku wis anu kok, Nduk. Ora mung apa jenenge kuwi aku, ora mung ibumu, kanca-kanca sak rombongan duwe Jolaras keuangan karo kowe suwi lho, ora petuk kowe. Mila to, Pak. Heeh, ngomong ya. Penenten setunggal tahun. Urung. Sampun, Pak. Apa iya? Mau ganti tahun kok punan. Oh iya, Ding, ganti tahun. Ora mung aku kelawan kanca-kanca duwe Jolaras, juga masyarakat yang ada di Nganjuk yang pada malam ini juga kangen kelawan sliramu, kowe joget kaya ngono iki lek nyawangi mentolo ndelongop. Kanca-kanca semuanya penonton tepuk tangan dulu buat Nduk Niken Salindri yang luar biasa. Iya, Pak, percaya, Pak. Ancen aku ki ngangeni ya, Pak. Domongi kok. Wong lanang kuwi kok nyawang kuwi kok ora seneng kuwi berarti mripate njaluk diperiksane. Iya ta? Salim. Salim kene Cahayu. Jan. Iya. Cium, Kak. Makasih. Mbokmu ora bakal nesu kowe anakku kok ya. Nggih, Pak. Kejaba lek aku ngambung wiwi, wah disuwek raiku. Halah kok jangankan Mbak Wiwi. Heeh. Sampeyan ngambung Mbak Opa paling ya sampeyan wis dipejahi ya, Pak. Nggih dipejahi. Mboten sah dipejahi pejah ki ambak mengke. Heeh. Heeh, iki apa kecintaane bapak nyang anak ya, Nduk. Nggih, Pak. Sakmu ini kae kanca-kanca sak rombongan di Jolaras di Indonesia. Sing paling mau kangeni mesti aku. Nggih, jenengan Terus apa? kalih ibu, Heeh. terus kalih yogane jenengan, Pak. Oh iya. Nanang. Nanang picek mau kangeni lho. Lah kae tipe-tipe orang yang paling ngangeni ya, Pak. Apa iya? Ndak sebabe. Setia, Pak. Nanang niku. Heeh, ora bakal iso nyawang wong lanang Ora wedok liya. bakal iso mendua. Heeh, ya. Heeh. Iya, wong iya. Tapi hati-hati lho, Nang. Ngapa? Kowe aja kaya Agus Buntung lho, Nang. Ya nyapa to? Lah engko peh picak terus mari ngono jajali wong sembarang kalir. Wis jenenge menggunakan kesempatan dan kesempitan. Iya. Oh iya. Iki acarane Pernikahan. perkawinan emas. Nggih. Happy wedding anniversary yang 50 tahun. Benjane? Bapak Supardi kalian Ibu Supardi. Nggih, bener. Bu Suparmi. Ibu Suparni kalian Bapak Supardi. Wis ngrasakne satene purung. Dereng. Satene empuk-empuk tenan. Sate nopo, Pak? Sate kambing mosok sate kirik ngawur iki kok. Sate Kan kambing. enten sate sapi. Heeh, ya. Sate kambing. Sate kambing. Wah, dereng, Pak. Nggih Urung. mengke pas mandat to, Ah. mungkin nilii nggih to. Heeh. Anu Bu Parmi, tulung anu diinget nggih, mengke nggih Niken Salindri. Nggih. Ampun dinget. Lah piye? Sisa ndek ingir apa, Pak? Lho aja, kowe kudu. Blendrang ngono. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Ditungakne kagem Nduk Cahayu kanggo Bapak Pardi. Supardi kalian Ibu Suparni sampun nimbali kula kalian
Dwijalaras Indonesia. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Berkah barokah. Sak bibare nanggap wayang mugi-mugi rezekine tambah akeh. Amin. Amin. Mugi-mugi saged nanggap Pak Kangko malih. Loh. Putune sumben rabi ya ditanggapne neh mau ngendika kok putune. Wah. Iya, aku wis tetep karo sampean. Putune dereng nikah. Dereng. Terus badhe dinikahke. Heeh, Putune niku lanang napa wedok? Lanang. Lah, aja lek iso aja nikah sik ngenteni Mbak Niken ngono lho. Weh, Tapi urung kenal kok ya, Pak. urung ngono ya kenalan ya ora apa-apa to, heeh. Ya, Pak. Ya aja kesusu rabi sekolah sing gedhe. Boten, Pak, nggih. Wis nek rabi pamane wis entuk jodoh contonen Pak Pardi karo Bu Parmi. Nggih. Satu untuk selamanya. Lho, nggih, Pak. Jenengan rungokne, Pak. Lah kok iso kowe malah Biasane dalang bojone akeh malahan. Jenengan rungokne. Bapak Supardi kalian Ibu Supardi niku jenengan contoh. tak kandhani. Kowe dadi anakku lek wis suwe. Heeh. Kowe ning Kediri, aku ning Solo. Nggih. Awakmu po tau krungu dalang Kangko kok selingkuh po tau krungu? Loh, Ora tau krungu to? tahu. Wi isu. Ora tau krungu. Sapa-sapa wae ora tau krungu. Mergo saking primpene ora nek wong krungu. Lah malah jenengan cetakne. Ora ngur guyon kok. Nduk. Perlu dicurigai berarti. Ora. Aku ki ibumu ki untuk selamanya. Nah, Yang terakhir dan untuk yang selamanya. yang pertama dan untuk yang terakhir. Ora ki yang ketiga kok ngawur iki. Yang ketiga. Astagfirullahaladzim, tidak boleh berkata seperti itu. Lah piye to? Aku ngomong jujur lho. Jujur. Masa aku salah? Ibumu lho ngakoni. Loh, iya tapi kan dalam hati wanita itu harus diucapkan yang pertama meskipun itu yang ketiga, keempat, kelima. Ora gelem dhek malah ndarani pembohongan publik. Ora percaya takono mbokmu to? Ayo takono. Ayo Bu, dicekel miki. Wes gak usah Bu, gak usah. Lah ngapa? Wes cukup percaya aku. Oh ya. Ya, ngene kuwi ya. Nggih, Pak. Ya, iki oke banget sing do nyuwun lagon, enek sing transfer, enek sing iya. Wae oke sing do ngenteni suaramu. Nggih, kula dikengken apa? Ya nembang mosok Nembang napa? derep. Iki mau ana sing tak wacokne sik Nduk ya. Iki Nggih. mau ana saka luar negeri. Uga saka Mas sapa ki mau sing transfer aku 500.000. Iki tak golekane sik. Nah, endi mau aduh. Kok ya kakean nomor WA ki dadi kek HP ku anyar ki dadi aku rada bingung Nduk kan aku dadi. Alah HP second nek kok dipamerke. Wet. Yo Kuwi wet. lho lek tuku lho VC aku. Iya ya. Alah sik tak golekane Iya sik. toh? Heeh. Cuma golek tipe toh, Pak? Heeh. Wis tuwek ndadak reno-reno gaipun barang. Oh ya enggak apa-apa Enggak namanya apa-apa. dalang kekinian. Oh iya no. Dalang generasi Z ya toh, Pak? Iya, Z apa? Generasi sekarang milenial. Heeh, ya tak buka sik tadi. Nah, no. Saking Andri Mas, saking Bekasi. Niki titip Arto 500.000 supaya diparingke Mas Ardi. Pengen lihat Ardi ngendangi sinden Niken Salindri. Iki dudu karepku lho iki karepe karepe netizen sing barang transfer 500.000 ke saka Bulis Maksum ingkang wonten ing Den Haag. Nah, menika ki sampun transfer 1 juta rupiah. Nah, nggih. Menika ke kula sampun transfer Pak Kangko. Nggih, mengki kula aturaken. Ya. Ora apa-apa to, pomo awakmu nembang dikendangi Ardi ora apa-apa to, Ken. Mboten napa-napa, Pak. Ora apa-apa ya. Nggih. Anu tukang son yang di tukang son. Bandi kendangnya ciplone unggahno kene, Nduk. Mas Ardi mendekatiku. Iya. Ndak kuat. Iki ana dhuwit 500.000 kanggo si Ardi. Ya. Lah sing nyanyi, Pak. Sing nyanyi ya sampean. Heeh. Ya. Mikmu iso mau kempet ngono iki lho. Ya, Pak. Ya. Ayo anu diundang-undange kene dhuwur kene. Iki minangkani pamundhut kok. Uga menika kula Bapak Giman, Gobong, Gebang, Gondang badhe nderek nyuwun lagon bojo loro karen pralayar. Nggih. Ya. Kudu siapno dhuwit 500 wis ditransfer engko kekno si Ardi. Lah kula, Pak. Kalau kayak awakmu diparingi lho. Lah kalau. Nggih. Nggih.
matur sembah nuwun Bu e. Nggih. Oh niki panyuwunane Bapak kali Ibu. Nggih. Oh nggih nggih niki sing amplop saking jenengan. Nggih. Nggih nggih matur sembah nuwun nggih Bu. Sehat selalu panjang umur ya. Napa Bu? Foto. Dipoto nggih. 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 Oh ya sudah. Heeh. Terima kasih ya Bu. Nggih. Iya. Nggih. Sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih Bu nggih. Nggih, nggih. Kuwi apa pamundhute? Dari Bapak dan Ibu yang punya hajat minta gending podang kuning bersama bowonya. Ah. Yang kedua sesideman, matur sembah nuwun. Oh ya. Dari Bapak Kusno Wasito Ah. di Negeria nyuwun lagu LDR ingkang nembang Mbak Niken. Iki ladrang. Oh iso ladran. Pak. LDR ki cinta jarak jauh ki lho kan? Oh, LDRI. Love darling apa iki? Ya. Wis pokoke bangsa long adoh kuwi lho. Ayo, iki sing dhisike pamundhe sing kagungan dalem, Nduk, Ken. Apa ki mau? Apa podang kuning karo sesideman nganggo bawa. Nggih. Ya. Napa riyen? Iki sik. Sambil menyelam minum air, sing nembang awakmu, sing ngendang Ardi. Ayo, Di. Ya. Luwih becik tak pateni ngono, Pak. Patenono iso tak pateni. Iya minangkani pamundhut kok. Nggih, ngono ya. Ya. Iki Bu Iin utawa Mbak Santi ya mirsani Nduk Ken ana ing Jakarta. Sinten Mami Santi? Mami Santi. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih. Nanggap Agustus nggih, Pak? Agustus tanggal 1. Tanggal 1. Nggih. Ya, alhamdulillah. Nggih. Ya, ayo coba Gus. Uga saka Mbak Tia Murti. Assalamualaikum Pak E. Tia Murti Singapura badhe nyuwun lagun pujaning sih matur suwun. Nggih. Heeh, nggih. Gen ketok. Ya. Ini coba Gus. Nah, ya. Salaman sik to suwi ra ketemu lho. Alah mah aku salaman. Lah apa? Langsung peluk ae lho. Lah ya. Kamu makin suwi kok makin ganteng, Bang. Tapi ini kok ada bentol-bentol ini apa? Jerawat. Oh, jerawat. Oh, kangen aku tuh. Kangen aku gak? Kangen jane. Kok jane? Kok nganggo jane? Wah, gak jane piye? Salim dulu. Salim dulu. Gak mau aku. Ya nyanyi. Dibawani sik, Ken, karo lungguh ra apa-apa. Karo lungguh jejer ngono sitok ning Jangan gendang. duduk, Pak. Oh, jangan duduk. Oh Iya, ya. basah. Oke, basah. Nanti sudah basah Mas Ardi tambah basah gimana? Oh ya. Apa Pak? Lagune Pak? Lha ki mau podang kuning no. Oh iya iya Podang iya. kuning. Heeh. Ya. Kamu tahu podang itu apa? Pedangnya apa? Podang itu apa? Apa? Gak ngerti aku. Kucing. Loh, kucing. Lah katanya kamu enggak tahu. Podangnya apa? Pedang itu burung. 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 Burung kuning. Iya. Kenapa kok lagunya dinamakan podang kuning? Kira-kira kenapa? Lah aku kita kon kowe lho. Aku gak Kok ngerti kira-kira kok. nyapo tak kekrek lho. Hei. Sikilmu ora iso meneng to kan? Betipis ya, Oh, Pak? belet tipis. Heeh ya. Ayo, podang kuning. Podang kuning. Samane piye? Heeh ya. Nadyan Nadyan wujud temong paksi ya. Bu Dwi, iki amanah saka Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Diaturke 500.000 kanggo Ardi. Nah, ya coba Gus. ya. Tak bawa aja ya. Ya, kawanan. Iya. Nah, kenapa?
Lu cari Itu kan uang kita, gitu ta. Jarene uangku kan juga uangmu gitu. Heeh. Iya. Gak mau wis aku gak tega aku nya. Tenan Yo gak tega aku. Kamu gak punya HP no. Heeh. Paketan aja ndak punya no. Ngenyek. Lah kok iso ngerti lek paketan ra duwe? Lah aku WA ndak tahu dibales loh Pak. Oh. Njaluki langsung di WC kok. Oh iya lek di PC langsung diantar. Heeh. Ya. Ya. Mas Arji matur nuwun karo Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Nggih, matur nuwun dumateng Mas Andri Nggih. ingkang sampun paring apa nggih? Tali asih. Tali asih. Nggih. Ya. Nonano. Ayo njajal anu. Halo, Pak. Eh? Halo Usman. Ya. Ini salah sing genderi lho. Ya. Halo Usmanis nyangsam Kamu kenapa jauh? Ini Oh ini ada bantal ini ya Gara ya. Ini menghalangi loh ini Bu. Oh ini tiga berdua ya cepet no Bu. Nggak bisa. Oh pangku, pangku Mas. Ngombe alas lek ngendang. Genera jemek pokoke. Ya. Bisa gak goleki? Jadi goleki. golek isi podang jenar. Iso no. Ibu bunga ing atiku Nyanding. nyanding bisa dadi tamba Ayo dilanggam kile. Nah, Semangat gendang. ya sayang kerjanya. Ya. I love you. Ah. I love you. I love you too. Ah. I love you Pak Kangko. Ya kono. Iya Sa- tuh. Apa? I love you Pak Kangko. Elek muni mau I love you too. I love you too. Saiki anu kok nduk kan, sing sagek viral ki mesti bangsa sing apa jenenge bergandeng ngono lho. Dhisik. Kira mesti. Iya nyatane kenyataane kaya ngono mbiyen sampean karo anu kae Akbar kae yo dia iki karo Ardi dia. Terus saiki sing lagi anyar-anyaran ki sapa Lintang Kairo karo Dalang Gading Paukir dia. Ki sok bakal enek anyar meneh Dalang Kangko karo Manuhara. Astagfirullahaladzim. Sampai yo doyan Mbak. Lek mendem. Astagfirullahaladzim.
Iya. Tak amini lho, Pak. Aja. Lah ya. Oh, Pak Dodoi ternyata yang ngeser Mbak Manohara tuh. Domongi ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Isa maning omah wis ora krasa. Kaluyuran nang golek isih tak sayang. Mobang miterangkanku golek nora krasa isa nganti wengi. Gawe gecul le di.
Piye kan? Keplakane Ardi piye? Waduh, sangat-sangat luar biasa. Tapi terakhirnya kok ngono ya, Mas? Terakhirnya piye? Hah? Terakhirnya piye? Kayak nyendat-nyendat ngono lho, Pak. Gak ndang-ndang piye ngono, Pak. Kamu sukanya begitu tuh sayang bae? Agak nyendat-nyendat gitu. Saiki anu diutamakan sing aku dalam nih karo sesideman. Ganti kancane kan Mbak Reno Congpe dadi mboke. Ya. Kowe ning kene diar nyandi kowe iki. Ayo, jarine njaluk tampil mam iki ra ditampilke nesu. Nyeneni aku, lek ku dandan ke sore karo dalange ra ditampilke, tampilke gara-gara penontonnya wis entek. Mambengi nyeneni aku. Ayo, diwangi nih kan bawa sesideman. Ya. Heeh, karo mboke. Kowe japuk mboke lho, kayak anu sapa jenenge? Ya, Mbak kamu Retno. jangan cemburu loh. Loh, dapat mboke to, Pak? Lah piye ta? Mbok tuwa. Mbok tuwa? Oh ya aku ya ndak mau nek diduakan. Ya wis, mboke. Enggak apa-apa. Aku mboke ini kan mboke Ardi, Pak. Sakarmu, kowe milih ndi? Mboke Ardi. Kok iso? Tak masukin lagi. Masukin lah. Nek ora dadi mbokku, kamu ndak bisa selingkuh loh sama Ardi. Oh, ngono ya. Heeh, sikane film-film ngono kae lho. Ya, ternyata aku adalah mertua sama menantu. Heeh, ngono kae. Bagaimanakah di sana? Gelem ora karo Mak Congpe gelem ora? Nek kepepet belum? Iki gak setia iki. Lek kepepet maksudnya sak donya ki wedoke cung petok ya gelem. Alah, Boh, ra sida. Gak sida ngesir. Podo bolonge kok ya, Nduk ya. Mau aku, gak mau aku. Wis to, aku ki sebagai mamah ya, Nduk. Sebagai mamahmu. Tak donga rino wengi muga-muga anakku sak kaloron ki dadian ngono lho. Piye? Jadian iki piye, Mas? Jadian, kamu berdua tuh jadian itu bisa apa ora? Loh, wes kok ya. Wis ta? Pun. Apa perlu diomong-omongke ngono kuwi ngawur ya? Ternyata sudah jadian. Heeh ya. Jadi kalian udah gatok ya? Gathuk ki tembung apa to cangkemmu iki lek ngono. Udah gathuk. Ya Allah, selamat ya, selamat. Wis aku dadi wong tolak seneng ta. Seneng, Pak. Wis jadian seneng. tapi wis putus neh. Putus neh. Heeh. Lah pirang dino? Hah? Lah pirang dino? Ukur rong jam tok. Yalah. Pacaran nih gerong jam tok baru no putus. Waduh, lah kowe rong Soalnya oleh-olehan. ndak kuat LDR. Kowe rong oleh-olehan kan? Apa? Rong oleh-olehan rong jam. Oleh-olehan apa? Yo minimal yo kiss. Ah, ndak mau aku wanita mahal loh. Ya betul. Ya. Ayo, sesi teman. Sesi deman iki pokoke sing aku dalem sik. Nah. Wiwitane Wiwitane Jan puatet tenan ya. Heeh. anderek sang Iya, dingleke ditatakne. Kene mae le, mae pangku le. Ayo ganti kowe, Song. Aku, Iya no. ya, aku tak yo ngene yo, Pak. Ya ora apa-apa ketimbang. tak welek ta suarane Bu. Urung ta? Urung. Urung, Nduk. Priya. Nyeti mae kene, aja nyeti ngono terus. Ngono to karo mae kok gak seneng ngono. Bagus kamulah budaya. Nah, nek jejer Congpe karo Ardi kaya ibu guru karo muridé. Nyapa kok Mas Ardi gak gelem nyawang Mbak Congpe? Lah ngapa? Ambune pambu. Tua kok lho. Tuwek men skifa. Apa weekend?
Adi aslinya kene tegang Pak. Aku tahu perasaanmu, aku tahu nak. Perasaan yang tahu perasaanmu adalah bundamu ini nak. Ya, ya enggak. Enggak usah tegang, anggapan ikan kuwi adikmu dhewe le. Anu, Nek wis putus anggapan adikmu dhewe. jarno, Rapopo? jarno, jarno. Ya. Sowan menyang kota gede. Bendoro. Aku dah. Hmm. Bendera terus kayun selendang kuning kang saking bukit Suara kurang permono. tak tua po sak lare irung bar kok mae wae mae iki ngirit swara Duk Gayamu. sing nom Adi pengen bawa rasa le sorone elek ora ngono karo mae dhewe nesu karo mae dhewe nesu karo mae dhewe Sosok ngelokne ngono kuwi. iki biyen nganu Nduk Body shaming ngono pas mae ngandut ngandut anakku iki lanang iki biyo ning weteng ki nyaduk ora kaya sak baine bayi lho Nduk Masa tenan terus nyaduke tekan ngisor barang terus. Ambil. Terus. ngidame ora Sing sembarang dirasane sampean piye iki? Ya biasane ibu hamil nek disaduk-saduk anake kaya kudu nguyuh ngono biasane. Nyidame apa nyidame? Idame terenggiling, Pak. Dadine bagus ning iki. Ning wases Angungrum. Angungrum marang bendera. Ya. Tiah sulis Bicara. pijer ngincangake hale Tampanono sik, Pak Do, yuk. terus sesideman Tumben nih kan, ayo berdiri. Nah, luweh, yuk, di. luwe becik patenana timbang besaran kiana selestian lewangi sawetara marang kula panjenengan
Ya yo. Nggon dangdute slow ya, Di. Nah, karo Mas Guruh engko gentenan. Yuk. Urip ana kutha gedhe Terima kasih. Engko duete karo Wardi nggon season selanjutnya iki niken generen sik karo
memperkenalkan wajah baru utawa bintang baru Dwijo Laras Indonesia ya Nok. Oh ngono ha. Dikenalne karo Kyai Nganjuk, Gendul Okva. Oh ngono ya musike siaga. Heeh. Nduk niki kan genaren sik